Kok jijik aku ki ngematke sing gagah dadi wong lanang ki sing gagah. Teteke ki ngene. Sing tak adepi ki kaya ngene nduk. Lah aku kulino sing ngadepi nang omah ki wonge mekrok ngono kok dadi. Iki wis dadi bojomu iki gedhi lho. Walah Pak, mlebu omah ganti dempel lawang kok pripun to sampean. Alah. Lah, lho ndak gitu. Nah. Iki sing dedeg bokonge diangkat. Nah, lho ini sing dedeg. Iya, iya. Ah, ngene malah romantis. Romantis. Ada itu. Suasana koyo ning taman ngono kae, Pak. Bayangke iki koyo ning taman terus iki nggon lincah, nggon lungguhan ngono kae, Pak. Niken. Dalem. Iki wong ora buk. Yo. Hey. Hota, to. Wah, tak izin. Sembah nuwun. Nata ampekan. Ijih bapakku. Nggih. Wilujeng dalu Mas Gareng. Dalu Mak Cangik Mbak Limbuk. Nggih. Bapakku cintaku sayangku. Alah. Alhamdulillah panggih malih. Dipertemukan kembali. Panggih malih. Nggih. Dalu niki langkung seger, langkung gayeng. Nggih. Penonton melimpah ruah luar biasa. Wonten dalemipun Pak Bayu ingkang mengkugati. Inggih leres Mas. Hebat. Pak Bayu luar biasa. Gawe pengeram-eram Pak Bayu wonten jiwan mriki. Lah nggih to. Nggih to. Penonton kok kaya ngene akeh. Nggih. Jan mongko hiburane pun kawit 3 dina wingi kabare Pak. Nggih. Duwe gawe nganti 3 dina. Kepara malah 4 dina ya Mas. Jumat wingi nggih. Nggih. Iki wong apa to Pak Bayu iki kok sugih.
Ya Allah. Bot-bote nggone luri budaya kok, Mas. Netake putrane utawi ngitanke. Nggih. Petang dina duwe gawe. Nggih. Hiburane ya to petang dina berturut-turut. Berturut-turut siang malam. Iki wong apa, Pak Bayu iki? Sugih tenan ngene iki. Ya Allah, kok iso persis kaya kula netake anak kula niku hiburane nggih petang dina, Pak. Tenane? Nggih. Weh, ning senes wayangan. lah napa niku, Mas? Wong main ceki, Pak. Walah, alah. Golek cuk-cuke dilumpukke akhirnya nanggap wayang. Luar biasa. Weh, cara jiwan mriki pun boten wonten kok, Mas. Boten wonten wong niku. Boten wonten. Klebu larangan agama, larangane apa marentah. Nggih. Niku riyen nggen kula dhewe kok, Pak. Luar biasa. Mriki piyai agamis. Cek. Agamis nggih, budaya nggih. Lire agamane ya kuat, ning budaya tradisi ya tetep tumbuh kembang wonten mriki. Tegese masyarakat yang hebat, nengenke budayane lan uga nengenke agamane. Tepuk tangan kangge warga masyarakat semuanya. Hebat elok. Penonton kok kaya ngene kae, mergo ya siji ana Mbak Niken Salindri. Wong angka 2 dalange dalang kondang Ki Alex Sabdo Utomo. Wah, luar biasa. Luar biasa. Nggih, penonton kaya ngene kae iki ndadekke semangat sing nyambut gawe, Pak. Nggih, Mas, leres. Tenan, penonton kuwebak bleng ngeten iki umpama kula dalange wayangan kula barke sesuk jam 11 awan ngeten. Sangke semangate. Semangat tenan. Iya. Kanca-kanca ya mulih sinden mulih karek Pak Alek dhewe nang kene angung-angung teko jam 11 awan. Lah tene kaya wong kocluk. Lah nggone sedulur to? Oh nggih. Pak Bayu sedulur to? Sedulur kula. Lah dalah sedulur kok. Iya ampun, wong kok sugih men kaya ngene. Dadi gelo aku, Pak. Lah kok iso? Ngerti ya sing nanggap wong sugih hak kentel rego ngene iki. Nek bola-bali wong ya sedulur kok, Pak. Kaya ngendikane Pake. Aja menika sampean aku ya nggumun kok. Lah iya. Lah wayangan lak mboten ping pisan to niki. Leres. Nggih. Bapak teng mriki pun ping pinten? Sampun ping kalih, ping 3 niki teng napa teng latar mriki. Lagi ping 3 niki. Nggih. Lho, pripun? Nawi kula mboten umuk. Nggih. Kula wonten mriki leladi nggene Mas Bayu niku sampun kaping pisan niki, Pak. Dadi walah, tak kira oleh ngitung iki tak kira pirang-pirang. Pisan ki ning rasane kaya wis manjing sing dadi sedulur. Manjing seduluran. Wis rasan ngoten, Pak. Tanpa paseduluran ora ana kamulyan, Mas. Leres, kados ngendikane bapak wau. Pak Bayu kuwi musuh siji kakean. Nggih. Neng nek sedulur 10.000 isih kurang. Sing kurang, nggih. Kula digelarke tata cara kitanan nanggap wayang, betek-betek mau golek sedulur Mas Bayu. Kula niku nggih ngoten, Pak. Rene ya gur golek sedulur. Tenane? Duit ngomah wis kintalan, Pak. Dadi nyambut gawe jenengan ikhlas lahir batin? Ikhlas. Tenan, Mas. Upama mboten disangoni. Alah, wanita kak demit kene ora masalah. Nggih. Dipun sesane nggih, Lur. Nggih. Mas Gareng Tralala mengke mboten bayaran. Ora masalah. Lho, wong wis dilunasi kok santai. Oh, coba nek aku ora ngene keterangane wong aku wis dilunasi kok. Ternyata Pak Bayu, Pak Alek iki nunggal dadi siji piyai sing tanggung jawab. Nggih, Mas. Wah, lagi telepon langsung lunas dadi wong ini ki mengke kula ya mong assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nggih ngaten kok pripun. Oh, wong duit ki mung sarana. Sing baku nggih pas seduluran niku wau. Slogan kula kalih Mas Bayu kok padha niat atine. Musuh siji kakean gitu, sedulur 2.000 10.000 isih kurang. Nek golek musuh ora tekan kene, nggen kula ngomah wis cemepak. Kok iso? Mara tuwa turu duya indase dadi musuh Pak niku, Pak. Oh, nggih. Sing penting seduluran. Sing penting seduluran. Tambah sedulur wonten ing Jiwan. Nggih, wonten ing Jiwan Madiun. Madiun mriki. Desa Ngetrep. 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 Ngretep. Alon-alon omongan karo kowe kok angel. Angel rasa digarap. Alon-alon wae to. Alon-alon. Nggih. Ngetrep.
ngetrep wis langsung bener. langsung ngono wae ya. Nggih. Wonten ing ngetrep mriki mugi sedaya warga masyarakat lan sedaya ingkang srami rawuh sedaya pinaringan sehat jasmani sehat rohani. Amin. Dipun paringi lancar rezekine kathah melimpah berkah barokah. Amin. Sing tetanen ya dongake subur kang tinandur panene melimpah omone ilang. Amin. Sing pegawe mundak jabatane mundak pangkate mundak gajine. Amin. Sing sekolah pinaringan pinter berprestasi kaya Mbak Niken Salindri. Nggih. Insyaallah sok ben enek menteri sangka kene Allahumma. Amin. Amin. Sing baku siji donga sapu jagate, Pak. Nggih. Para pamriksa sedaya warga masyarakat ngetrep jiwan sakiwa tengene kabeh pinaringan slamet donyane, slamet akhirate Allahumma. Amin. Amin. Pak Bayu sekeluarga bar duwe gawe nanggap wayang dalang kondang, dalang sing tuse apik, trah dalang sing ora tau neko-neko, dalang sing lurus ora tau demenan, dalang sing niki lho aja diomong-omongke to Mas isin. Kula ki njunjung pake lho. Wong kula ki ya nyekseni. Isin. Kula ki dadi anake pake ki wis kawit puluhan tahun, puluhan tahun mlebu Jawa Timur mergo sing gawa kula lho. Selawe tahun punjul kula Nggih. dadi anake pake. Urung tau krungu kok Pak Alek demenan ki urung tau krungu. Lah lho. Iki lho sesine ya iki sesine. Iya, sangke primpene kok. Wah. Piye omonganmu iki lho? Bojoku melu lho. Primpen sing ngopeni ati. Jogowati. Lho, Jogomata. Nggih. Jaga Pakarti. Oh, lah nek dalang ki ora kurang, Pak, jenenge godaan. Oh, nggih. Dagelan ya ngono uga. Oh, Nek nggih. ngendikane Pak Ustadz lak pun cetha. Pripun? Apabila kamu keluar rumah di jalan kamu melihat wanita cantik, Nggih. maka segera pulang dan tataplah istrimu. Insya Allah selamat keluargamu. Lah ngoten to. Nggih, Jos. Kula nggih ngoten, Pak. Nggih. Teng dalan gede ketemu wong wedok wayu, wah, kula tergoda iman kula terus mulih. Mulih, Mas. Mulih. Natap Terus bojo. nyawang bojo kula ternyata bener ngendikane Pak Ustadz. Pripun niku? Ayu sing neng dalan, Pak, bener tenan. Walah. Wah, ayo ning ayu ki lak mung nggon tata njabane. Nggih, Ning nggih. nek ayu ati ki mung bojone dhewe sing ngerti. Nggih. Dongane kangge Mas Allah Mas sapa? Krisna. Mas Krisna. Nggih. Muga-muga dadi bocah sing soleh. Nggih. Bekti ngabekti marang wong tuwa, agama, nusa lan bangsa. Amin. Tak kudang dadya taruna ingkang saged ngungkuli bapa. Nah, Lire taruna ngungkuli bapa, sak mulya-mulyane, sak beja-bejane Pak Bayu sok ben bakal luweh mulya, luweh beja Mas Krisna. Allahumma amin. Amin ya rabbal berarti anak sampean ya kaya ngono to, Mas? Alhamdulillah. Ya gareng. Nggih pangestunipun nyopet. Ya gareng to, Pak. Ya kepinterane ya kaya sampean. Lho pripun to? Anak kula sing jenenge Wahya Wahya. nika kelas 6 SD. Nggih, sing Wahya. Nika wis njaluk gamelan kok, Pak. Nyeni budaya. Budaya wong ya rembesane budaya kok. Iso nabuh, iso ndalang, iso gareng. Tak tukokne gamelan, Pak. Lah terus Kenong siji tok nggo dodol les dungdung. oh alah. Ya nut kemampuane, Pak. Nut kemampuan. Nek sing baku wong tuwa ndonga insyaallah tegese engko iso kabul, iso kanggo napake laku anak-anake. Bener, Mas. Mbah, yen to paring dawuh Mas Gareng ki jan kaya ustad tenan. Kula ki nek ndongakne wong apik, wedene urip kula dhewe muntir, Pak. Tegese luwih becik ndonga apik marang wong liya, pangajap iso balik luwih apik ning awake dhewe. Betul. Ning nek ngucape ki ala ning wong liya, engko nek bakale luwih ala balik ning awake dhewe lak luwih rekoso. Sesuatu yang baik ndang dilakoni, ndang ditindakne nggih to, Mas. Tegese menyegerakan kebaikan. Nggih. Nah. Oh, saestu Mas niku. Cocok. Nggih. Kula Jenengan swarga kali neraka pilih pundi, Mas? Swarga. Swarga. Swarga kali neraka? Nggih swarga to, Pak. Wah, kamangka Dari ngendikan kecil sekolah agama wis ditajarke. Ya supaya berperilakulah baik supaya nek esuk mben kowe munggah swarga. Tetep gadangane swarga. Sesuatu yang baik ndang dilaksanakan, ndang ditindakne nggih to? Betul. Nggih. Jenengan milih swarga. ya ndang budal.
Oh, kepleset aku. Pripun? Kepleset nggon menyegerakan iki mau. Lah dadi sesuatu ki ora kudu kok ngrungsung. Ora kesusu kula. Nggih. Oh, mati iki kabeh nglakoni. Nggih. Ora entuk wedi. Gelem ditandur ya kudu gelem dipanen. Nggih. Mula tembunge mati hurufe MATI. Tegese M, makhluk semua yang bernyawa pasti akan meninggal betul. atau mati. Nggih mboten? Nggih. Terus M. Lah huruf A akan tetapi tidak tahu kapan tiba saat dan waktunya. betul. Nggih mboten? Nggih. T. Tidak harus sakit dulu dan tidak harus tua terlebih dahulu. Nggih mboten? Nggih. I. Iki sing jenenge takdir. Wis cetha. O. Matio. Wong mati kok iso o iki lak dadi matio to jenenge. Orang rembug nggon mati. Ning rembug ndongakne Mas Bayu. Muga-muga Mas Bayu bar kagungan hajat rezekine tambah ngrembaka. Amin. Ora lokak tambah kebak. Ora kelong bisa gumolong. Insyaallah tahun ngarep tetep syukuran melih. Nanggap dalang Pak Alek. Amin amin Mas. Sing ngusulke kula berarti kula katut. Nggih. Ngantek dalang Alek kok sok ben ganti dagelan. Titenono. Janji kula mayang jenengan mesti kula cangke wonten Samarinda ya tak cangke. Cangking. Sesuk jenengan teng pundi Mas? Sesuk kula ten Kalteng, Pak. Lah kok ora pajak. Anu kula manut wong kula sing ngajak nggih mung dagelan kok Pak dadi. Sepurane anggarane mung cukup sithik. Wis sampean sesuk ya mayang dhewe. Nggih. Pak, elok ngangge banget nggih. Nggih. Penonton. Iki sing diantu-antu penonton jutaan iki tiada lain tiada bukan hadirnya sang primadona, sang idola. Nggih. Nek cara tembunge iki idolane arek-arek utawa idolane cah-cah. Nah, nggih. Idola Genduk Niken Salindri. Nah, langkung prayogi katuran nggih. Iya, monggo. Pak ingkang murba. Nggih. Monggo nduk Niken Salindri kepareng minggah wonten ing panggungan. Yo, Cok. Di sepoti, Cok. Yo. Mangga genduk Niken katuran minggah wonten ing panggung paring panglipur iya para miyanti mugi berkah Allahumma amin. Penontonnya pada senang wayangan di jalan Alek insyaallah dadi mubalek. disambut nganggo mercon. Eloke Mbak Niken ngeten iki. Lha pripun? Niken tekoe sing awal banser 10. Niken. Bareng kula sing teko ngawal hansip loro do muni malinge kecekel. Ya aja meri kok. Ora entuk Menungso duwe kabejan siji, pati loro jodoh telu wayu papat pangkat 5 donya. Kabeh menungso duwe kabejan. Betul. Mbak Niken munggah sepote elok kembang api jedul meneh. Nggih. Kula munggah jaga kikirik wau. Ora masalah. Rezekine dhewe. Mangga lho niki lho genduk sampun. Wilujeng dalu. Sugeng dalu Bapak. Nggih, selamat malam. Selamat malam, derek tepang. Nggih. Kula Niken Salindri saking Kediri nderek ajar nggih, Pak. Nggih. Bilih mengke enten salah klentune kula nyuwun pangapunten. Nggih, ora masalah. Ning karo dalang tuwa lho, Nduk. Nggih, Pak. Jenengan paring asma Pak Alek. Pak Alek. Nggih. Lah kula kinten niku pas ngejob kula niku ta. Niki mengke dalange sinten? Kula ngoten ta. Sing gadah damel namine Pak Bayu. Bayu. Nggih. Pak Bayu kan sing ngersakne kula piyambak niku sing telepon Pak Bayu piyambak. Sinten Pak dalange? Kula ngoten ta. Niki namine Mas Alek ngono. Kula kinten lek ganteng enom ngoten ta Pak. Kula kinten lho nggih. Kula kinten. Lah terus niki wae kula nggih mriki to Pak. Nggih kula
kula lenggah mriki tenan Pak De. Iki tenan aku ora ngapusi iki sumpah demi Allah ceklek glek iki tenan. Kok ceklek glek. Tegese tenanan. Tenanan iki. Aku terus tekok ning gone Sela. Iki kan jenenge Mbak Sela to. Heeh. Iki tenan anu sing nanggap niken Salindri iki ning kene to aku ngono. Dalange masalah iki to Mbak aku ngono. Iya iki Pak Alek. Oh alah lah tibae jebule wis tuwa. Tak kira lek bayanganku ki sik enom sik bagus ngono. Nggih mboten napa-napa. Lah jenengan kita sik bagus. Aku biyen yo bagus kok. Nggih ning keterak ireng ngoten malih mawon. Enggak masalah, enggak masalah. Asline. Ireng-irenge sepur. Akeh sing ngenteni, Pak. Salim riyen. Tepangan riyen lah ngeten kan malih cetha. Mugi-mugi jenengan sehat selalu panjang umurnya. Ampun disuwi, Pak. Ampun disuwi. Ora tak isui. 3 dina ora tak isui. Wangi to, Pak? Wangi. Heeh, jajak wah salaman begini. Karo sapa? Karo awakmu. Iya, coba ta. Lho. Kak, piye to? Piye to piye? Piye? Nak kono genah ambune iki tak. Ambune niken iki ora iso ilang 7 dina 7 wengi, Pak. Sepuh salim. Bareng kowe sing saliman nak. Salim sik karo niken coba. 7 dina 7 bengi iki ora ilang. Coba Pak, mumpung si anget, Pak. Hah, wangine Casablanca ora. Iki parfum luar negeri. Original. Salim ya, Bu ya. Nggih. Bu ya. Loh, Fresker. Iki Fresker apa bal pirik ya Bu iki? Antarane Fresker karo bal pirik. Sudah, masa perkara salim kok yo. Wangi ando. Wis cantik. Nggak boleh gitu. Salim dulu. Alhamdulillah anak kita. Ya wangi jane. Ya wangi. Lho, kaya apa, Nduk? Kaya apa? Kayak kecing-kecing piye ngono. Iya bener. Bener. Gara-gara bar salaman karo kae mau Nduk dadi. Rumangsamu aku anggap peceren ngono apa piye kok? Ora keringetku karo keringetmu iki dadi siji ngono lho Pak dadi. Ngoten niku. Oh iya, kae iki ora tuwek, Nduk. Kae iki sapa sing ngomong tuwek? Lho, malah lho Alek ternyata tuwek. Ora, aku ora ngomong tuwek, aku ki ngomong tak kira enom ngono lho. Asline yo enom. Terus Ketok suwek ki. Kok suwek tuwek? Tuwek kok suwek. Urusane oke. Mas Gareng, aku arep takon karo sampean. Napa dawuh? Nyuwun sewu. Jenengan upama pengin jangan, pengin olah-olah. Klopo kae milih sing nom apa sing tuwek? Ya mestine pilih sing nom to Pak nek dienggo olah-olah. Lah nek diki santen? Dienggo mbot, Diki santen? Nek santen sing tuwek. Nek dienggo mbothok sing nom, nek nggo nyanten sing tuwek. Nah. Upama gedang kuwi legine kuwi mau nom apa tuwek? Tuwek. Nah, kene ngerti. Ngerti. Berarti sing tuwek enak. Enak. Sing nom ora enak. Nah, niken iki nom apa? Tuwek. Nom. Ora enak. Ayo muni yo. Iya, sampean muni ra enak mbok pangan dhewe. Nggih. Kok iso? Nom ora enak. Ngawur malah sing tuwa iki kisut. Apa iya? Sing nom si energik. Masa nak tuwek kisut? Nek perumpamaan iku ora iso digawe padha. Nek sing mau ki hal buah-buahan, nek genduk niken ki seorang manusia kok. Iya. Oh, yes ngono kuwi lho, Nduk. Dalang nek tuwek ngono kuwi, Nduk. Masa manusia karo buah dipadane ya ora iso. Lek pengen rujak kae ya, Pak. Rujak cingur. Kae gedange tuwek apa nom? Gedange nom. Lah, nom kan enak lek gedang tek ora nyonyot kabeh. Rujak ya. Jangan bung kae. Nom apa tuwek? Nom. Nom. Lah coba jangan ori sak bonggole sak barongane. Gelem ora? Aku ora nyokrok kabeh ning lambe. Nyor tenan kok. Oh, kabeh iki enak sing enom, Pak. Dadi nggon-nggonan ya? Nggon-nggonan. Jangan disamaratakan. Jangan disamaratakan. Jangan pilih kasih nom tuwek, kabeh milih nom, Pak. Menyapa dulu Nduk Niken kalian para pamirsa. Menyapa nggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng rawuh, sugeng midhangetaken, sugeng mirsani pagelaran Ringgit Purwa ing dalu menika. Matur sembah nuwun sanget kagem Pak Bayu. Sampun menyeluk itu. Nimbali kula kalian Pak Alek, kalian
Pakde Garangan. Ayo gareng. Nah, aja garangan. Aku nek dilokne garangan nesu aku. Lah kok iso? Aku iki luwak udu garangan kok. Pakde gareng. Nek dilokne apa-apa nesu ya. Tralala, semoga sehat selalu panjang umurnya. Pikantuk rezeki ingkang kathah barokah. Turah-turah ora lokak ning malah kebak. Mugi-mugi seger waras. Awet leh momong anak putune. Sawan ngerti Pak Bayu sing endi? Pak Bayu nika. Ayo ndang. Ingkang Sing ndi? Endi? Ayo. nika setot jempolku lagi goleki. Nek jempolku mandek lak yo ngono-ngono. Jal, ayo. Pak Bayu. Wis dilunasi lho. Iya Wis dilunasi kok ora ngerti. Nah, iki lho. Mosok sampean pisek to? Ya. Iki lho jempole lagi goleki iki lho, Nduk. Ya. Lah, nika lho. Nika wis ngene-ngene. Pak Bayu. Lah, ketok untune tok. Nek kon petengan kaya. Iya petengan. Sehat selalu, Pak E. Amin. Ya, amin. Sehat-sehat selalu. Wah. Nggih, wah, kuwi jenggoten to. Tekon pangibadah kok, Nduk. Betul. Heeh. Heeh. Kuwi jenggot. Nggih. Oh. Mbok kira apa? Lah tekan kene jero abut kabeh. Ndak patek ketok kan min 2 mataku. Ndak patek Oh, keting. min 2. Nek sing muni wong ayu ki wis ora apa-apa, Pak pokoke. Ndak terlalu terlihat. Nanti Pak Bayu diaturi munggah yo, Pak De. Oh, iya cocok. Nanti iki sing berkompeten sing nanggung hidup kita untuk keluarga dan kru untuk 3 hari ke depan. Ya, Pak. Nanti Mas Bayu, Mbak Lurah, Mbak Lurah Seguan kepareng minggat. Nggih, leres. Elah. Nembang sik, Nduk. Nggih, nembang. Sing diantu-antu marang sagung para pamirsa, kadang YouTuber semono uga, Nduk, didongake sehat selalu. Nggih, amin. Lancar. Menika saking Jawa Tengah ugi kepo atas sanget. Oh nggih, enten sing saking Seragen niku bapake selalu hadir setiap Niken Salindri pasti hadir. Ya, Pak. Sehat selalu, Pak. Jantenan elok nika. Elok. Nggih. Iya. Monggo niki kula atur. Kae nabrak kene ra yo? Apa to? Nabrak piye to? Sepur nek jalure dhewe. Oh Wong sepur liwat nggon kono kok. Enek jalure dhewe. Sepur kok menggok nonton wayang ki, Pak. Mangker rinasa nggih, Pak? Bawa riyen. Nggih. Rinasa rasa Anakmu wedok sing SMP ke suarane yo wis ngene iki. Pangestunipun, Pak. Pengestune piye? Dereng. Nggih. Yo wis rampung leh sekolah. Malah pun rabi kok, Pak. Duh, SMP iki. Non. kae sing tau dolan karo aku kae. Heeh, Nduk. Mosok. Ya ora apa-apa. Lah jare kabare meteng. Lho, sing ngomong sapa? Oh, ndak, anak baik-baik kok. Fitnah nek ngomong anakku meteng, malah wis nglairke kok. Walah. Yo. Karena seneng ati Suara dipersudi ya Mas Gareng. Nggih.
Bosen ah. Nah. Piye ta, Dek? Bosen. Lah kok bosen? Lah kok bosen? Lah kita itu ndak ada kebiakan apa gitu loh. Mbok bawa karo jalan-jalan apa karo dirangkul apa karo digan. Nah, Kamu kuwi mbok yo sing duwe inisiatif to. Ndak punya bodoh gitu. Ndak suka kuwi. Nah, aku justru menjaga harkat martabat seorang wanita. Tidak. Nah, tidak bisa. Lah kecuali ini dunia panggung. Dunia panggung. Satu untuk semua. Loh, SCTV tahu dah. Ayo ndang digandeng aku. Lah gandeng kowe tawa, aku mangkat kok. Wah, aku ngenteni mbok tawani kok. Asline ket mau ngempet to. Lho, aku ki asline kok Aku ora ngerti. tawa-tawa. Aku ngono wis Roman. Wis kemudu-kudu jan aku lagi, Pak. Wong kene iki menjaga kok ya. Njaluk digandrung di roman. Iya, Oh. kita roman bagaikan bagaikan Romeo dan Hawa. Romeo dan Juliet. Oh iya, kok Romeo dan Hawa. Ini iki ora kaya ya wis ke Pak. Wah, patut ora patut, Pak. Iki mlaku bareng jan niken kaya mriksake mbae lanang ngene iki. Ini wong rezeki kok. Rezeki kok. Rezeki kok. Ora apa-apa. Nah. Bawa. Yen bos Rina Gareng arek kayanen. Nyapa lo malah jijik aku. Kok jijik aku ki ngematke sing gagah dadi wong lanang ki sing Lah, gagah wong sing- teteke ki ngene. sing tak adepi ki kaya ngene nduk. Lah aku kulino sing ngadepi nang omah ki wonge mekrok ngono kok dadi. Iki wis dadi Bojomu iki gedhi lho. walah Pak, mlebu omah ganti dempel lawang kok pripun to sampean. Alah. Henggal ratri Delan Kang Mas Apa wong ning ayu? layar kae Iya, gambare kita berdua bener. awakku Heeh, lek wedaan menyatu. bener. Lah kok kowe kaya topeng. Ora matuk wayahe ngono kuwi iki diwedhaki sakene ne, kene kabeh diwedhaki Ngono lho. ora rata. Aku menunjukkan lelaki sing tidak sombong nih. Nyapa ya Kok kok? iso? Mergo ketampananku tak tutup karo labur putih. Loh, tapi aku seneng lek pas saya kita ketemu itu pas di pondokan itu pas sampean ndak make up itu kayak kelihatan ganteng loh. Nah, Asine. Wah, makasih, makasih. Ning Omonganmu lek ganteng sawang. Luwih ganteng neh lek ora disawang. Oh, tak kira ngelem ganteng ternyata nek ganteng nek ora disawang. Mak ya madhepmu rono. Nah, madhepmu rono. Terus? Sak kecekele, Pak, sak entuke. iya. Barang larang iki kok. Wis jan kaya niken kaya ketanu ketemplekan tekek ngene iki malah. Upama kowe duwe anak kaya niken piye? Nah, Kok upama duwe anak kaya niken? wah, tak jaga awan sore wengi, Pak, tenan. Nang omah tak tutup pintune. Nah, Turu no tak tutupi selimut. Ah. Tak buka tok tak tutup neh ngono, Pak. Aman tak amanke duwe anak kaya ngene iki. Tenan. Wah, anakmu kae ya kok tutup no. nah, Kok tutup? tak tutup apa ke blodos meneh kok tutup meneh. Ayo mlaku karo mlaku Cahayu. Kang dulu ayo sing kuat gagah sing gagah diteke ayo Tak usahake, Nduk. disawang wong akeh ayo Iya. jom Sini. sini Anu do mulya ngapa to nangke? Iya. sik kurang buri ayo aja ngono ngisi-ngisi iki wong lanang Anu, teteke Nduk, niken. Sekrupe kendo. Nduk. sekrupi apa Baut. Dok. Entang ngadeg kok. Kan. aku kadung pewewe kok wis ngono peten aja ceblok pokok aja ceblok Aja ceblok piye wong iki? engko nek ceblok gelungan kok glundung malah ra lucu kok Kowe ngadeg kok. kadung pewe diomongi kadung penak ngene aku ya kesel ket.
anu golek kanca yoga sing babak karo kowe, Nduk. Ya enggak mau, enggak mau aku. Lah beda umur kok, Pak. Lah iya to. Niki kan baru belasan tahun. Ning kudune wong tuwa ki kalah rasa ning menang cara kudune. Lah iki sing wis pengalaman ngentekke wong wedok akeh piye carane piye? Cangkemmu. Lho, maksude ngopeni para-para pesinden lho. Carane piye? Carane ya kuwi Nek mau. ngene aku ra kuat carane piye, Pak? Sikil loro no. Maksudnya piye, Pak, sikil loro? Lah yo kayang no, Pak. Ngene. Ora ngono kuwi. Iki mau lah sikil siji ra kuat. Terus? Yo sikil loro. Oh ya, Nduk. Sikil loro. Nyah. Ya, Nyah. Aduh piye aku ra manut bapak to. Oh, sikil loro. Ya bener, Pak. Berarti sampean madhep rono, merangkak. Merangkak. Lah, lho, ndak gitu. Nah. Iki sing dedeg bokonge diangkat, bokonge diangkat. Nah, lho, ini sing dedeg. Iya, iya. Ah, ngene malah romantis. Romantis. Ada itu. Suasana koyo ning taman Ning ngono iya. Pak. Ning Bayangke iki koyo ning taman terus iki nggon lincah, nggon lungguhan ngono kae, Pak. Niken. Dalem. Iki wong ora buk. Iki dudu tugu, Nduk. Tapi penak ngene, Empuk. Iya. Empuk. Kowe penak aku ngampet. Gak apa-apa kan aku kan ogak sajam. Lha iki tenan Nduk sing mbok lungguhi geger iki nyetrume teko ngendi-ngendi lho. Wong dilungguh geger kok nyetrum teko ndi-ndi. Iso teko kene iki cenut. Ndasku iso cenut, Pak. Tanganmu iso kaku ya. Tangan sikilmu iso kaku ya. Wah, wis ora usah nganggo roman-romanan. Ya. Ya. Wis ora ngatasi. Ora ngatasi, Pak iki. Yamu. Sliramu. Bariki suntik. Ah, aku sehat kok, Nduk. Aku ora perlu suntik. Jajal mlakune. Aku telaten minum bio moringa. Tanan liya daresnani lahir Terus ke apa, Nduk? Napa tembang? Impenku nggih, Pak. Injih. Matur nuwun Nduk Cahayu, wah jan luar biasa. Ini multi talenta hebat.
Kita doakan Mbak Niken tetap eksis sehat jasmani rohani. Amin. Anu Mas Garing. Nun dawuh Pak. Ada penggemarnya Mbak Niken yang luar biasa. Oh nggih. Ngasto Demang wonten ing Teguhan. Oh. Mbah Demang Teguhan. Ya, diaturi munggah panggung. Ya. Ayo, seperti itu. Yuk. Mbah. Dereke Mas Bayu. Sayang laut tapasnya keliling-liling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berguna. Niku putrane Mas Bayu. Becak dalam rawa saya Pak Bayu, monggo Pak Bayu. sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becakku lari bagaikan tak berdiri. Becak, jalan hati-hati. Monggo. Niki diaturke. Sugeng dalu Pak, nggih sugeng dalu Pak Bayu, yo gantenge. Ade. Pak Bayu jen. Wah, iki. Lah piye? Pak Lurah to niki? Agemane batik, jin, sendal hebat. Pak Bayu niki. Kopiah, batik, sendal jepit. Nah. Sendal jepit wis rampate ora akur, Pak. Jan iso-isone nglakoni lho. Siji ijo, siji biru. Inilah yang dinamakan limited edition. Limited edition Edisi. gaya luar negeri. Luar Kiri biasa. kanan berbeda. Ngono kuwi nang Jakarta ya nggawa ngono kuwi, ora Iya. yubun. Ora kok wernane, Pak. Macak ben gak bayari, ben gak nambahi. Ben gak nambahi. Kula ki mboten nggon serampate, ora nggon sepone, Pak. Piye? Apa ngaten? Enek teleke barang kok ya ora ngerti lho, Pak. Sampun. Ya. Elak. Wis. Men ora kon nyawer jere. Luar biasa. Ben gak Ade. nyawer. Pandungannya penting sehat. Pokoknya yang penting Amin, pasti sampean Pak. sehat, awet gagah, awet momong anak putu, Amin. awet Itu wis entek. ora masalah. Jeneng Gak ndek untuk aku. untu entek niku tidak tua, Pak. Tua-tua ning klobot dhuwur tuwa ngesor modot ngoten. Wah. Ning Pak Bayu ki masih ora ndek untu lho Pak De. Pak Pinduk. Ning duwe gingsul siji. Tenan. Lha iki siji. Ya ora gingsul. Lha Pak. Nyat keturunan siji tok. Iya, ini Ah, Pak. ini Sehat selalu, Pak. Mbah Lurahnya juga disapa. Mbah Lurah Teguhan. Saking Mbah Lurah pun ki Derek kula. Kula Lagu napa monggo. wis. Waduh, Kula niki awale kanca kali Pak Bayu. kali Mas Oke. Bayu. Tangga kanca wis dadi dulur. Jadi jane lurah niki lurah ngetrep, mengki jenengan unggahne ya. Amin. Lah niki tapi di Lurah ngetrep lurah Bedoho komplit. Oh, tapi karena niku mau golek 10.000 dulur. Niki lagi siji kula. Nah. Berarti sik kurang 99.000. nah. Nek dulur mawon. Nuwun sewu damel Mbah Lurah ngetrep kalian Bedoho. Mbah nuwun sewu Mbah. Mbah Bedoho, Mbah Iki- ngetrep. Iki apa ganti mic apa pancen suarane sing stereo to? Guys, wis entek apa-apane ya ngono Wong kuwi. dino. Entek sak Tapi suarane. patang dino nyalami tamu monggo. Wah, saking grapyake kentekan swara. Garek triple tok ya, Pak. Iki- Lah, mboten apa ora pandang sendale, sing penting tase ngoten mawon. Mbah Teguhan anu nah niki Mbah. Lah niki Bang Bedoho kali Bang ngetrep. Bang ngetrep. Tetangga Lah. bisa. Elak. Mbah kuat sampun sugeng dalu Pak. Kendalu. Jadi, Ji, Bapak. Hah? Monggo. Si. Oh, malah. Sungkem kula, Bapak. Niki penggemar-penggemare Dik Niken. Oke. Ora demang-demang. Iya. Lah kamu punya penggemar ndak? Ya duwe. Deh. Sugeng dalu Pak Demang. Kuwi penggemarmu to? Demangmu iki ke. Layak kok padha. Ya wis ben Pak, ya titahe Gusti. Ya. Menika Pak Demang pundi nggih batik Ah, nang Bedoho. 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 Betul. Lajeng menika Pak Demang Ngetrep. Ngetrep. desa ngetrep niki. Oh, Oh nggih. Nika tasih kuwatah demang-demang Mas Gareng. Oh ngoten, mboten Nggih. diunggah ning sisan, Pak. Nggih, niki mawon riyen. Nah, nggih. Oh ngoten nggih. Nggih. Bergilir. Iya.
Kang Mas Ian tingkat Kantun 3 niki wau wis mantuk kabeh. Monggo. Tapi pun titip teng Mbah Ngetrep wae. Nggih. Badhe paring dawuh ngersakaken nembang menapa. Nembang napa? Anu. Nggih, Mbah Ngetrep niki biye sing bawa reksa kesan mboten kualat Nggih. nggih. Monggo, Mbah. Lho niki ngumun. Nah napa? Mboten nyangka-nyangka saged panggih kalian penyanyi kondang nasional. Tambah umur. Mboten Nah. nyangka-nyangka saking Mas Bayu Nah. ngawonten pagelaran wayang. Kesempatan. Kesempatan. Mumpung kepanggih Nggih. jenengan sawer. Mumpung kepanggih. Kula malah disawer kula Mbak Niken niku kandel kula tipis Lah napa nih sing kandel, Pak? Lah. Nggih niki lho. Heeh. Nggih, nggih. Ngersake lagu napa? Lestari mawon nggih. Oh, nggih. Iki Lestari niku kula ningali teng YouTube niku Mbak Niken niku naik mboten selendang biru nggih Lestari. Nggih, Lestari Oh, nggih, Lestari mawon. Nggih, mumpung Tapi wonten kula- orjene. Buka kitab saged nggih. Nggih, saged. Kitab kon mboten ngapal mboten mika kitab. Nggih. Oh, ngrepek. Lestari. Ya toh, diaturake nggih Pak Nikan nggih. Nggih, mboten Ya, apa-apa. Mbak, kita. Lestari. Terus bangun, Pak. Eh, Malih jenengan apa, Pak? kecuali Pak Demang sing teng mriki. Nggih. Nggih. Pak Demang niki anu lenggarian syutinge ketutupan. Nggih. Pengandap mawon. Nek mboten pengandap anu mawon. nah minggah panggung malah mboten napa-napa. Nggih. Nggih. Luar Sakne, biasa. nggih. Nggih, nggih. Pacarku lho kuwi iki. Iya, heeh. Engko Pantesan ket mau ning kono teko nek Mbak Niken teng pundi, Mas? Lah. Kelo aku. oh, sing ditekokke Niken. Kecintaan. Nek aku senenganku sigar nek kowe nyanyi mbek Deni lho. Oh, Sigar. nyuwun sigar, Pak. Eh. Oh, nggih, DP riyen nggih, Pak. Hmm. DP riyen. Ngerti ya nek kowe. Piye to iki? Sik. Tembunge nikan piye, Mu? Anu, DP. Bapak ngersake sigar. Ah. Ngersake sigarmu. Apike piye, Nduk? DP Apa? riyen. Oh, Nggih separo sik. Mengke malih nggih, Pak. Mengke lek lagune pun Lagu rampung sigar. malih nggih, Pak. Oh. Jenengan lunasi nggih, Pak. Pak, lan Oh. jenengan dereng malah wis Lah. nyanyi. Beh, beh. Iya to iki kek. Piye? Hah? Aduh. Gek demangku Hah? kan demangmu sangu lah. Demangku sangu apa ora iki? Hah? Pak, sampun lho, Pak, mboten usah. Napa to koke? Lan jenengan pun Lah gak sadar lah. Pinter deh. nggih mentolo to, Pak. Kuwi malah sak dilunasi wi ku. Pun mboten usah ditransfer mawon nggih, Pak, nggih. Wong Kiris sisa to kiris. Kiris. Ah wis kiris ae. Nggih. Lah iki dijaluki apa ora ya iki Demang sitok iki? Ayo Pak, ngono dah. Sigar nggih. Iya, Jenengan sigar. nyuwun lagu napa, Pak? Ayo manut mawon. Oh, sigar mawon nggih. Ya, Yang oke. hot-hot aja ya, Pak. Oke. Jenengan apa, Pak? Ya, Derek. derek. nggih. Malah Sigar, penak. sigar. Oke, temonjo. Sigar to, yuk. Tipis sigar tahanan hatimu nyoto kalah kali masa lalumu. Terima kasih. Tepuk tangan. Matur sembah nuwun. Dilunasi tenan nggih. Nggih. Oh, nggih nggih Pak, kula niku. Jane wis ora arus. Lali lho, Pak. Nah, Wis nglali ya to. Oh, mboten napa jenengan elekne. Sedaya niki Pak nggih. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Mugi-mugi kathah rezekinipun. Amin, Amin. Amin. Nggih, matur sembah nuwun, sembah Pak. Lancar. Cih. nah, Pak Bayu terima kasih. Terima kasih, matur nuwun. Wah, Pak Bayu. para demang anjing. Wah. Kula sing matur sembah nuwun. Terima Ih, kasih, matur Pak nuwun, Bayu. Pak Dong, anjing. Khusus Pak Bayu saya doakan cepat ganti sandal. Pak De, niki wau ada tamu yang terhormat juga. Injih Siapa? sinten? Dari Madiun ada Kang Mas Sujarwo. Mas Oh, Sujarwo. saking Nggih, Madiun. Kang Mas Sujarwo. Ini bapak saya yang ada di Madiun. Oke. Alhamdulillah. Nggih. Nggih, sungkem bekti kula, Bapak. Kang Mas, badhe nyanyi kalih kula nggih. Setunggal lagu mawon. Malah dijak solopel. Saestu niki mboten napa enten pamundutan napa?
Nggih. Masa Kang Mas Sujarwo arep njaluk bokong semok. Anu, Nduk. Kesukaane sampean napa? Kula. Nggih, dipersembahkan untuk Kang Mas Jarwo. Sing halus-halus napa sing kasar nggih? Monggo, pokoke sing halus napa sing kasar? Sing halus. Napa? Langgam napa? Ya. Langgam. Khusus untuk Mas Jarwo. Nggih, khusus kagem Kang Mas Sujarwo riyen. Pun aturaken langgam pakurmatan sedulur ingkang saking Madiun ya, Nduk. Nggih. Sembahun sehat-sehat selalu Kang Mas Jarwo. Ya. Lang apa to? Hah? Langgam angenteni ae. Nah, langgam ngenteni. Nggih. Nggih. Aku ngenteni tak kamu kaya ngenteni madene janji matane sasane bar janji dani mas sirakan Ini ada permintaan dari Kang Mas Supangat. Nggih. Ya, niki Kang Mas Sujarwo Kapuri Solovel nggih. Nggih. Nggih, Kapuri Solovel nggih. Oh, ya. nggih, Oke, nggih, nggih. nggih. Ayo, Cok. Monggo Kang Mas. Sampaikan sama, Cok. Ya. Nggih. Solovel aja.
matur sembah nuwun Kang Mas. Nggih, sawerane dereng wae. Piye to wong kok malah wis kesel-kesel ngopel kok malah saweran dijaluki saweran. Kersa rawuh nunggu niki malah wis kanugrahan matur Kanugrah. nuwun. Nggih. Nggih, matur nuwun. Asine niki wau sing ken solo spele aku. Oh ngono. Wis apa to? Lho niki Tuh, saged Pak. Pak sini Pak. Heeh. Niki ndamel jarik bebetan, Pak. Mboten saged pun kapan-kapan mawon. Wah, iya. Oh ya bener. Ora nek perjanjian Bener, Pak. kon Oh, solo lah. kene dikon nyanyi kok. Kalau terjadi jarik suwek nanti tombok. Ya, heeh. Anda ini kan gen-gen lega sik ya. Cek. Oh, ngoten Nggih, nggih. Kula tak istirahat riyen nggih, Ya, Pak. kalian. Mimik riyen. 1 2 3 4 5 6. Yuk berdiri. Ya, Mangga. berdiri semua. Semua teco, yuk. Penuh dengan Elah. dan ada yang merah. Iya. Setiap hari ku siram semua mawar melati, semuanya indah. Nah, Kita ya. ya. Sedaya 1 2 3 4 5 6 7 Wah, 5. Ya. Jan. Jan, coba pinjam mic-nya. Nah. Kepada para tamu, hormat, gerak. Tegak, gerak. Setengah lencang kanan, gerak. Tegak, gerak. Luruskan. Dekat sidik. Wi sing tengah kuwi kemajon offset kuwi mundur sithik. Nah, pun Pak, pasangi boto pun mening niki, Pak. Wis, informasinya sudah sikap sempurna, wis Oke. barise wis Niki Mbak hebat. Sela, Mbak siapa? Mbak Mbak Trisya, Mbak Li. Sama kamu namanya? Sela. Sela. Ini Krisda. Krisda. Menika Mbak Lia. Lia. Terus niki Mbak Silvi. Mbak Silvi. Niki Mbak Vivi ini Agung. oh lah iya pangkling iki ya ya. Heeh. Anakku wedok. Niki iki. Mbak Nur Hayati. Nur. Nah, wah jan sekuate Pak Alek pun. Sekuat. Ah, Mas Gareng, Mbak Niken nggih. Ah, Nggih, nggih. Nak jenengan lak pun nyiapke. Oh, siap, ya, Beten betul. Mbak Niken. Ah, gendut komandane ganti. Betul, betul. Yen komandan Kodim iki jenenge apa anu Reng? Dandim Yen komandane Polres. dan res. Nah, nak kowe biasa nggone nganten iki lak komandan Cucuk. Dadi kowe komandan Cucuk iki jenenge apa? Dan lain-lain. Ah, iki siap ke? Ah, miki. Ah. Oke, Mbak Miken monggo. Nah, Napa, Pak? jenengan dadi komandane anu komandan klepon. Iki siap ke niki Purbawasesa teng jenengan. Ah. Siap, gerak. Kudu manut karo niken lho. Lancang samping, gerak. Deh. Ora ngerti ta sampe ngendi ngono kuwi takon, ngono kuwi takon. Kanan. Lha kok tiba. Ceblok. Lencang setengah kanan. Ngene berarti malangkrik. Ya, yen ra Oke. kesampe kancane. Nah, kudu rata. Tegak, gerak. Kiwa jungkat, gerak. Apa kuwi? Sikil kiwa maju. Oh, Sedikit. ini. Maju sedikit ya, ya. Oke. Signature, gerak. Apa wi? Sikil kiwa nyusul. Wow, nyusul. Iki kene lho sikil tengen kok Siteng berarti siteng. Gerak. Siteng gerak. Nah, Begagah, gerak. ayo kudu manut. Manut. Siap. Nganwa pori. Apa kuwi? Tangan kiwa dokok mburi. Tangan kiwa dokok nguri. Istirahat di tempat gerak Nah. maksudnya. Nah. Ngangen rokong. Apa wi? Tangan tengen garuk bokong. Wis manut to, Cak.
Ah. Nek ruk-ruke barang yo. Ya kan garuk-garuk tuh, Pak. Dekek sithik. Lah gatel apa ora lek ora tiga. Aku yo gatel kok. Malah cik semono kok wis gatel. Ayo tegak, gerak. Sudah kita mempersiapkan lagu yang heboh yang nanti tadi suasananya sudah Kusuma Wijaya. Oke. Tadi saya lihat tadi siapa pemandu jogetnya tadi? Mas Gareng. Mbak Lia yang mana Mbak Lia? Halo. Oh itu Mbak Lia. Ya. Tadi kurang hot gitu. Iya, gimana Dek? Minta diberi contoh. Nanti pas waktu ref ya. Iya. Nanti hadap ke sana. Oke. Hadap ke sana terus agak juwentit. Nah, cocok. Terus Kayak contohnya Dek. Ah. Oh, ini diprakteknya bisa. hadap Ya. kiri toh Kiri. Kiri. Yo. Ah. Hadap kiri semua. Praktek dulu. Oh, jendite piye? Ya, Bokongnya sing jentit, bokongnya juwentit, jan jentit-jentite. Yo, jedit. Ya. Gerak. Wis, modar karepmu. Ah. Terus mari ngono goyang. Iki sik lagune apa sik? Oh, bokong semok. Coba. Kendangane Mas bokong semok. Kadang-kadang Mas ya. Bokong semok Mas sing kalem. Bokong semok Bokonge sapa semok rambut disanggul munyer yo nganggo cocok. Asik. Ayo sing bareng moh aku bokonge sing bareng. Sik, ora kompak. Kiri kanan itu harus bareng. Ya. Jadi kan di depan mungkin ya. Ayo. Contoh, ya. Bokong semok bokonge sapa semok rambut disanggul sanggul yo nganggo cocok. Nah, bokong semok bokong semok Ya. rambut digelung miring jendit nih sapa pian kaperkang mesti kuat Mbak. Nganti lino. Bokongmu ki lho ndi? Iki karo iki goleki bokonge ora ketemu. Gelundung Mas paling. Ya. Oke, ayo tadi ya.